emoh tenang. Wah, apa diaton ya? Citra janji tekane kowe ngapusi nganti sprene suwene aku ngenteni nangis batinku ngrantes uripku teles kebas netes elu neng dadaku. Atuh era mok. Ya nganggo iki bening, lek apik. Ora. Ya, di-upload ning grup kabeh. Kok siji-siji engko. Serta Dudu klambi anyar sing neng jero lemariku nanging bojo anyar sing mbok pamer kene aku. Dudu wangi mawar sing tak sawang neng mripatku nanging kowe lali larane wong kaya aku neng opo seneng aku yen mung gawe laraku pamer bojo anyar neng ngarepku. Citra janji tekane kowe ngapusi nganti seprene suwene aku ngenteni nangis batinku ngrantes uripku terus kebas netes elu neng dadaku. Urung aja enek, sabar, tenang wae. Kumpul lagu, diupload nang YouTube. Dudu klambi anyar sing neng jero lemariku nanging bojo anyar sing mbok pamer kene aku. Dudu wangi mawar sing sang sawang neng mripatku nanging kowe lali larane wong kaya aku neng opo seneng aku yen mung gawe laraku pamer bojo anyar neng kamarku. Yen mung gawe laraku